Nek budek tenan kapok. Ya ora kok ya. Tak tekani, Pak Seno ampun dahar. Lah aku mau wis metu ngono. Nek ngono tenan piye? Emah. Oh. Ya sakarepku cangkem elek. Lah kok elek lho? Lah kok muni metu? Lah sok metu ora? Kudu kang omah maksude. Lah ya metu iki warna-warna lho. Ah iya. Metu kang omah ya iso. Mae metu ngopo? Ayo Mbak Ayu, kuwi diaturke Mbak. Ah. Duh ya Allah. Ana. Duh ya Allah. Lah iki wis dinggoni semik, dinggoni papan semene wae ya ana sing ngrusak seng mesra. Kae lho nok dagdek-dagdek iki dibolong. Ha iya. Wah, wis. Tak lokke terus dibalik. Enak, mangga. Hamba muji. Ya, terus Duh ya Allah hamba memuji keselamatan tumraping agama. Terus Santosa wimbo kawruhe. sentosa wimbuh kawruhe. Rizki kang agung nampi rahmat sawusnya mati nampi rahmat sawusnya mati ya lapas siksa neraka lepas siksa neraka den hisab rahayu den hisab rahayu. Terus datan goreh tuk pitedah angsal rahmating Gusti kang maha asih slamet donya berarti iki isine kintun donga kagem panjenenganipun Bapak Haji Suwardi ya isine do ya Allah hamba memuji keselamatan tumraping agama sentosa wimbuh kawruhe antuk rezeki kang agung nampi rahmat sakwusnya mati lepas siksa neraka den hisab rahayu datan goreh tuk petipi tedah angsa rahmating Gusti kang maha asih slamet donya ngakhirat ya merga sing diasta panjenengan Bapak Haji Suwardi kuwi ora bab sing enteng no ya mula bola bali aku matur karo para-para sing padha lenggah ana ing kursi dewan ya pikantuk kursi menika mboten mujudaken satunggiling derajat pangkat nanging tansah ngrumaosi bilih panjenengan menika dados abdining masyarakat ya dados pamomong dados pengayom ya
Akeh lho nok sing entuk kursi terus gedangkrang sila tumpang kendangan dengkul sikile edek ngisor bengok-bengok dheweke nutup kuping pirang-pirang. Ya, mula iki didongake nampi rahmat sakwise mati lepas siksa neraka dan hisab rahayu datan gureh tuk petidah angsal rahmating Gusti Kang Maha Asih slamet donya ngakhirat. Ya, ngasta kewajiban kanthi tewajuh ya entuk rahmating Gusti sadar ya yen to minangka dadi pengayomaning masyarakat sadar yen to mangku masyarakat semene akeh iki werna-werna watake werna-werna pambegane mula nek ora ati sabar ora ati ikhlas wo angel no ya mula panjenengan Bapak Haji Suwardi didongake tansah amanah ngasta marang apa sing wis digayuh minangka dadi wakiling rakyat 2019-2024 iki ya mak iya amin sing dijaluk pancen ngono ya yo diaturake tetembangan-tetembangan jumbuh karo sing disuwuni iki ya iki dasare ya kancane ya komplit tenan sindene ya komplit tenan kok iya biasane komplit tenan ki sindene 12 kokean oh bareng sindenku 12 kita hitung-hitung kok turahe sithik. Oh. Iya ya, Mak. Mula iki nek ora tak lukir, ya. Ngono ya, Mak. Ora prayoga kedadeane. Ha iya. Iki nek tak sawang kanca-kanca wiyaga komplit semene iki ya suwe-suwe tak lukir kok. Oh iya. Dilukir piye? Sing mangkat sesuk bengi iki. Sing iki ben ngeloni anak bojone sik. Mesti ora gelem mesti ya ora apa-apa mak mangga diaturake iki ana pamundutan caping gunung ya men sinden 8 muni kabeh ya diurutke no ora sandadak werna-werna ya aja engko guys bar durutke kuwi terus mboko siji ya ngono ya mak luar biasa papane ya pas banget tinggo wayangan ya iki nek gelem rutin setahun pisan ngono acara apa lho lah ya suran apa ngopo ngono lho iya ya mak kaya panjenengane mesti mung sagu-sagu wae Pak Suwardi kuwi no ya wong dek mben ya wayangan anak dhewe saiki anu berhasil minangka dadi dewan periode kedua ya wayangan meneh iya ayo TV gek wis muni pun dadak dituthuk ben muni nek dituthuk muni yong ya saben bengi monggo ya saben bengi piye mboten kurang piye mak nyut ngaten oh munine gak tak dipraktekke lho lha iya oh nggih nyawang diwangsuli diwangsuli ya suarane rada cekak mula aku iso omong to dadi sinden ki aja do anak-anak oh anggere anak kok terus suarane elek ah iya mbuh nyawang konang ya yen memajang ayo Mbak Orisa yen memajang mong karo jana kuning jane rungokke swara sinden ngene iki iso do dienggo bahan lho nok bahan piye. Lah iki sinden loroe modal apa jenenge iki? Modulasi. Heeh, modulasi iki suarane iki beda. Tiwik mau suarane antep gede, Orisa iki suarane cemer. Heeh, cemeng. Cemeng cilik ngang ngono kuwi.
Nggo semene iki beda kabeh kok no. Oh, sing Ranyuwara sing pojok dhewe. Oh. Yen ora digedhek cengele ora nyuwara. Iya. Meso mambengi ngedan rane kan. Iya. Yo Mbak Ika. Monggo Mbak Elisa. Oh iki Mbak Elisa. Pacitan. Ora iso pleng Jawa banget. Iya. Mesti rada ana anu kalimat apa nada-nada pentatonis diatonis ora campur dadi siji. Iya. Kaku. Terus. Yo, Atin. Ya. Panas. Udan kok udut. Jeneng iki piye? Sinden kok manut ora. Baleni ra. Bahasa aremmu. Panas. Udan. Ya, parikan. Suwe ra parikan wis pirang-pirang panggung ra parikan. Mbak saka Mbak Tiwi, ya kagem sapa? Kagem Pak Haji Suwardi ya kena, kagem Suwardi Center ya kena. Ya, mergo iki launching ya Suwardi Center ya seduluran sak lawase. Ya ngono ya, Pak. Ayo mulai ngarang kowe. Ya. Manuk kacer. Manuk kacer. Tiba center iki mesti. Apik unine. Apa terus? Suwardi Center. Heeh. Pasuduluran sak lawase. Wah, ya apik. Ya ming nirokke cangkemku mau. Iya. Aku muni Suwardi Center seduluran sak lawase terus digawe manuk kacer. Ayo, Orisa. Yo. Manuk Sriti. Wah, mau bangsa manuk kabeh. Kowe iki ora kapok apa piye? Lah pripun to? Wetengmu le mblenduk iku alat karo manuk lho. Mboten, Pak, mboten. Oh ya wis. Wis ora bakal kapok. Terus Manuk Sriti. Manuk Sriti Mencok ning kono kae. Terus Mugi Pak. ora ngandel ora. Ajeng dipotol niku. Terus Mugi Pak Suwardi dados anggota dewan ingkang sae. Amin. Ayo anu sok Ika. Ya. Tuku roti. Nggo sangu ning Borobudur. Mugi Pak Suwardi dados wakil rakyat ingkang jujur. Amin. Ya, dungane ya apik. Ayo Elisa. Ayo Sa. Rasan gagas jejermu wis bingung golek iki. Nganti tangane diakhiri. Aduh, apa iki? Ayo. Golek memedi. Terus karo becak. Nah, golek memedi karo becak, kowe golek pesugihan apa ora, Pak? Ya ben sing golek memedi aku kok le protes kowe. Ya wis sak karepmu.
Mugi Pak Suwardi saged menampung aspirasi rakyat dan memimpin dengan bijak. Ya, apik memimpin dengan bijak menampung aspirasi rakyat tuwa banget. Ya. Terus jejere, yo. Apa ya, Pak? Nah, sakarepmu. Ayo. Kudune iki kene iki muni kowe wis mulai mikir. Ora lagi ra iso nggo mikir. Oh, mbok mau rasa nggondas. Tinggal omah nggone ndas akeh banget kok. Apa? Napa, Pak? Lah mau nek sirahe ra nggo mikir rasa go wendene tinggal ngomah. Terus piye rene gembung tok? Ha iya, engko dipasangi ruk nganggo ndasku piye? Gara cocok. Terus yang ming tingil-tingil ya guys. Mangan teri karo sego angkringan kagem Pak Suwardi. Heeh. Mugi panjang yuswa. Lho iki ora ulang tahun kok. Lah ya ndongake ya oleh to. Ora hubungane karo wakil rakyat kok. Lah wis kabeh kok mau. Ya ora wae iso kok anggere gelem mikir. Lah apa kan? Kowe mung wegah mikir kok kowe. Lah apa? Pak Suwardi mugi tansah saged minangka dados wakiling para kawula. Ngono ya iso. Kedawan. Hah? Kedawan. Engko ora dawa ya protes. Apa iki? Ya apa iki? Pindah jazire. Ora, kowe urung rampung kok. Pon lho, pon. Panjang yuswa apa? Panjang yuswa piye? Nek ulang tahun Pak Suwardi iki ulang tahun panjang yuswa. Ngono. Lah piye? Ya ganti, apa ngarang sithik ngono lho. Apa ya? Piye? Lho kon ayu sik. Mbok aja dipaiko. Lah iki mau mangane wis padu karo aku lho, no. Heeh to. Ngono, es magah. Wong manis yo apa ora mercucu kae. Yo gawe. Nah. Terus iku lho. Iya. Aku mah kelingan es dadi ra kowe ayo. Yo asinden panganan tok men. Kon ngarang kok malah aku mah kelingan es e. Ya wis ayo apa yo? Ya diliwati. Mangan serabi duduhe legi Selamat kagem Pak Suwardi. Mugi dados dewan ingkang boten korupsi. Nah, apik kuwi, apik. Ora apa-apa, ngono kuwi bebas kok. Ya, ayo jejere. Ayo Wahyu. Saya ndono saya angel. Mergane wis do dinggo. Kene wis ngarang ngono, dinggo kancane. Waduh, mati aku. Ayo. Ning sing pinggir greyo tetep tenang. Nek cah pinter. Iya. SDW 17 tahun. Ayo yuk. Dasku buyer. Sinden ki kata-katane mulai kasar kabeh. Mbok sirawe iso kok ndasku buyer. Terus Diasku buyer. Mikir polahe bojoku. wah. Rasa tok pikir polahe bojo kok dipikir. Iya, terus wis mulai saya ombo. Terus ya, dasku buyer. Terus artine Kagem sedaya anggota Suwardi Center. Mugi tansah bersatu. Ya, bagus. Ayo ngono kuwi ora Suwardi Center. Ayo yuk, terakhir yuk. Ya. Mumet tenan iki ya. Buyer apa? Mangan bakmi nggo apa? Aku iki kok malah mangsuli penontonnya apa?
Ampun diganggu. Niki mikir tenan. Lagi mikir dikon mangan bakmi mau. Wangsulan dek mangan bakmi nggo ngopo? Ya ora. Ngene ana sing ngomong meneh dinjloki wae, Bro. Ning pasar Mlathi. Wah iki. Tuku tampah. Apa? Tuku tampah. Oh, tuku tampah. Kupinge. Kurang ajar kowe. Ora tak kei dit sesuk. Ora krungu wong banter kok. Oh, apa sing kowe mau niku nek aku kupinge aku krungu e. Adake ora krungu. Kok tekon. Wis kowe teruske cerewet lho. Ning pasar Mlathi. Tuku tampah. Iya. Mugi Dokter Andes Haji Suwardi. Iya. Dadi dewan ingkang amanah. Apik kuwi kok. Wis gak dikeploki. Keplok kok akon. Iya. Oh, penonton kok dikeploki kok kon. Ayo dikeploki. Ya iya. Penonton ya iki cerdas-cerdas kok. Iya. Nananeno. Ya, pokok teruse Mbak sapa mau? Bajute? Ya. Mbak Ayu, ya. Mbak Atin wampun, Pak. Napa? Mbak Atin wampun. Wis kok. Oh, nggih. Wis. Aja muni urung dikruwes. Ampun, Bos. Ampun, Bos. Panas udan aling-aling Capek gunung. yo kanca-kanca penabuh ya misoa capek gunung Nadian Mbak anu Wahyu ya Nadian wadon sarta lanang inumane banyu bane ya mangga dek jaman terus yuk dek jaman berjuang jengkelingan Sedang isah
Mangga. Sekar bisa nyawa gunung desa nganti raja caping gunung diaturake ya wis diaturake komplit sinden-sinden nak kon nembang kabeh no ya mengko ndak gabut ya gabut ya apa makan gaji buta ya tegese ora nembang iya kudu kabeh kudu kompak nyawiji ya pancen ngono pamundutan saka panjenengane Mides Pak Tono oh iya Mides ki apa mangan mie bar mangan mie diantil Mides dengkulmu melocot ora Mides ki mie pedes heeh Mides karo ki mau pamundutan saka mie ayam 99 oh iya penyanyi Pak Haji Suwardi ora ngersake lelagon mau aku wis nyuwun priksa pun monggo bebas ki mawon oh iya mergo iki tontonan kagem masyarakat ora panjenengane ora kagem panjenengane tok ning panjenengane kuwi nimbali awake dhewe diaturake karo para warga masyarakat. Ya, wis dingendikake ngarep, saya bukan apa-apa kalau tidak ada masyarakat. Ngono ya, Mak, pancen bener. Iya. Kowe anggere ngrumangsani ngono kuwi bakale apik, bakale becik. Iya. Ya, disambung apa meneh? Ayo, Mbak Ika Suhesti. Ya, katuran jumeneng mengajeng. Ya. Ya, Mbak Ika. Iki lon-alon arang aku melu was-was e. Napa, Pak? Lah ya nek meteng enom ki nek anjlok-anjlok rak mbebayani to. Ya aja. Mbok ditulungi. Mbok ditulungi. Ngopo kowe kok njur? Nek guru kok elik. Ya tawa kok neng kene. Lah nek ra neng kene ya tenanan no. Lah iya. Wedi aku. Aku ya wedi aku saiki. Wedi ya wan. Ya. Ya diaturake gubuk asmara ya. Oh, nggih. Iki saka ngendi ki Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul. Ya. Sinten cek? Kok bahasane kok wis kaya piyai
kene. Ya asline dhek nek omong nang omahe kono ya ora ngono kuwi. Iya. Cara ngomahe kono. Cara desa kono. Nek mau ditulungi to, Pak. Ngono kuwi. Oh iya iso ya. Walah aku ki basa apa-apa iso kono. Lagi mau ditulungi to Pak ora meneng wae iki. Lagi ngopo, Dek? Ngono. Iya, lucu. Ora lucu iki pancen dialeke kono. Iya. Ning bocah iki takon dialek cara kono ora tau gelem. Kowe iki nek nyinden dialek cara ngomahmu kono, engko iso viral. Iya. Iso dingerteni wong. Mun nek tak timbali ikan nembang. Nun, Mak, nembang. Lagi kula nembang napa, Pak? Sip tenan. Kowe isin karo basamu Mboten isin, ora. Lah kok ora Ya sesuk. Ngono kuwi. Piye lho kok penontone akeh. Iya. Kok jenengan malah iso. Iya lho ya iso aku. Sobo kono apa piye? Kok anggepe sobo aku ki pitik oh ya. Maksude mriko teng gunung Dolan ngono lho. Dolan. Basane kok sobo. Iya kan basane dhewe-dhewe. Lho, nek nggonamu sobo. Sobo. Lho nek bocah kok sobo tekan kono-kono ki anak omong. Nek jenengan pitik. Nek aku nek cara kene nek sobo ki ya kewan, basa wedhus, sapi kuwi sobone ado-ado. Apa iki gek wis kene ora dadi senengane kok dosok tahu ora. Iya. Oh nggih. Katur dumateng Ki Bucangik sak rombongan. Oh, ora sak rombongan ning aku tok iki ketok. Kiriman menika saking Amerika, kagem sedaya netizen kalian streamer setia. Ya. Nyuwun tembang kangen gugur gunung sik ya iki ketoke Amerika e. Waduh. Nek bangsa ana dolare barang ya sik. Nah, antel ora wis rasah tak duduke. Terus dibuntel meneh. Oh nggih. Matur nuwun dari YouTube no. Oh iya. Dari YouTube iki luar biasa iki. Untuk hadiah apa iki? Mergane penontonnya luar biasa kono, paling akeh. Ya, kadang kala sok sak rong channel iki tekan 20.000. Oh ngono ya. Iya. Dadi kaya Pak Wardi nimbali awake dhewe iki ora ana tunane. Oh, dingerteni wong sak donya. Oh, ada anggota DPRD 2 periode namanya Pak Haji Suwardi. Iki nyopot piye iki? Aku dicopotke kok. Sik, santai aja kesusu. Lirane guru meneng wae. Oh nggih, iki apa ya? Entuk hadiah saka YouTube no iki no. Iya, matur sembah. Iso ora? Ora iso e. Copotno to ik? Ya kayak ngadeg. Waduh. Oh nggih, matur sembah nuwun. Anda baru saja melakukan sesuatu yang sangat jarang dicapai oleh kreator konten YouTube. 100.000 orang telah subscribe ke channel Anda dan ini sangat luar biasa. Kami tahu bahwa jumlah penayangan di YouTube bisa terus meroket, tetapi kami harap Anda tidak melupakan hal yang sebenarnya Anda ada di balik pencapaian 6 digit tersebut. Setiap orang yang subscribe ke channel Anda merasa tersentuh dengan apa yang Anda lakukan. Mereka terinspirasi, mereka merasa tertantang, atau bahkan terhibur. Anda berhasil meraih pencapaian ini dengan kerja keras, ketekunan, dan mungkin rasa humor yang bagus. Pencapaian ini adalah milik Anda. Kami ingin mengapresiasi kerja keras yang telah Anda lakukan dengan memberikan penghargaan kreator silver ini yang juga merupakan tanda penghargaan dan kehormatan dari kami. Kami tahu bahwa Anda tidak melakukan semua ini demi memperoleh hadiah. Anda melakukannya karena merasa terdorong untuk berkreasi dan berbagi, dan karena Anda telah menemukan audiens yang peduli dengan kerja keras Anda. Kami tidak sabar ingin melihat apa yang akan Anda lakukan selanjutnya. Percayalah, untuk saat ini mencapai jumlah 1 juta subscribe mungkin terasa masih jauh, tetapi Anda pasti akan meraihnya tidak lama lagi, dan kami akan terus mendukung Anda. Hormat kami, Susan Wojcicki, CEO YouTube. Wah, matur sembah nuwun. Menika pencapaian YouTube Dalang Sena. Wah, luar biasa ya. Ya, iki ora iso didum lho, ora do mlirik. Demok entuk demok. Entuk ayo pencak iki silver. Oh, iki
penghargaan. Nyo dikeke Mas Adi memeneh kono dikon nyinggahke. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Ya, kek anu nembang. Ya, wis rasah gagas sing werna-werna. Wah, apa? Iki ya ora awake dhewe tok, ning hasil kerja keras kanca-kanca pesinden, kanca-kanca wiyaga kabeh. Ya. Luar biasa ya, Mak. Sesuk iso mencapai 100 juta subscribe kuwi wis rasah do nabuh. Mingkari ngenteni duit saka YouTube. Bayaran gratis. Lah iki lho kerja kerasmu nang kene iki perlu di nganu. Malah kane aku duwe ide. Yo saiki di streaming karena aku duwe ide nek yo wong aku ki anak dalang. Iya. Sak bapakku ora ana kuwi nuwun sewu kabeh do kebingungan arep golek gawean apa. Nek ngene iki sesuk wis ana jagan. Oh iya ya Mak, iya. Sesuk mbuh 50 tahun meneh subscribe sing padha nonton wayanganku kuwi paling mencapai berapa? Lah kuwi terus mengucur engko dienggo anu kesejahteraan kanca-kanca. Kanca-kanca wis sejahtera. Ya wis nek ngono. Terus ngono. Iya. Matur suwun. Iki disinggahke. Oh iki padha enak ya. Iki penting iki. Sesuk nek entuk 1 juta subscribe kuwi wis entuk emas. Iya. Mas Eno. Heeh. Iya. Mas Solikin. Ah iya. Solikin ki ya termasuk melu anu apa jenenge sak tembang gembira loka kowe. Iya. Elisa yo kabeh melu kabeh berjasa. Berpartisipasi. Kaya dong-dongo. Partisipasi iki apa? Tanggoku party. Oh berarti anu to tanggamu sing semper kae party to jenenge. Iya, ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampahan kang wuri Iki mau channel Dalang Sena ning percaya PWKS Live dilongkas mesti ya entuk. Ya, mergo wis mencapai 100.000 lebih subscribe juga. Iya memang. Iya. Kok bahasa Indonesia ngono? Lali. tresno tulus nadyan nengku buk as Nano. Monggo Mbak Ika, ya. Yen liwat aku kelingan kubuk gawe
Ngopo dengkeng-dengkeng? Jungket to. Ya. Nenane. Cedetan sajroning ati. Jatane luntur saya wayang sing iso nyaingi Ika. Ya. Goyange Ika iki maut. Oh, piye. Wah, ra iso nek. Dek mak deg-degan ra iso kaya aku. Iya. Tandeng tung. Ngono. Ya ora iso beda kok. Ah ya kok iso apa wani apa ngono kuwi. Iya. Mesti ora wani. Umplak apa? Ah iya. Jejere mak. Ya, Mbak. Oh sih, jejere engko digugong wae. Ya. Elisa to. Elisa iki ora di entukke kemper-kemperan kok ndak entek-entekke kancane wong suarane buantre ra jamak-jamak. Iya, ngono. Tahu lho wayangan kene sing jejere genduren bubar kok iso. Krungu suarane Elisa ki. Heeh, sing mau nampa amplop saka penggemar nyuwun lagu. Sapa? Tatin. Ayo, Tin. Monggo sepoti ora? Apa? Ayo manut aku kok apa? Monggo Mbak Tatin. Atur manten. Mbak Tatin sinden berbobot. Bobotipun langkung saking 8 dasa. Apa mau? Bobotipun piye? Langkung saking 8 dasa. Wis tau nimbangke aku? Ya urung ning ya mbok menawa kok ya. Mbok ora sok ngarang. Ayo 40 ki tak tampung karo 8 dasa. Ya, emang entuk nawala layang apa? Niki nyuwun lagu. Lagu apa? Ali-ali. Nah, ana ditik ta? Enten. Ah iya, tak pek dhewe mesti. Lah mau disukake jenengan moh. Ah wong muni ditip niki nggih Mbak Tatin. Nika menungsane wonten aku ya.
Dukuh nang Sri. Mang paringke dhewe. Menika nek sing nampa kula mesti mlirik mripate. Lah ra tenan to. Soale dhek kebacut krungu swara Tatin ngono dadi tumrape Tatin dienggo dheke mula takon ngekeke langsung. Wo iya. Aku tahu kok nggawa dite kono sedina iki boyokku kumat. Mergane ngapa? Mbok ora ngapa-ngapa nek liyane iki tak gawa ya ora apa-apa lho. Iya paling pasang raja. Sajake kok ya. Dasare encok kok nyalahke aku. Ya ora, aku kok encok saka ngendi? Sehat walafiat kaya ngene kok encok ora. Nek kowe kuwi lemu kaya ngono kuwi ngati-ati. Gajih kuwi saya mendesak menutupi saluran darah jantung hati-hati. Mula kowe mau tak delokke anggere bar mangan mesti sesek to. Pati urip ki ora mergo lemu karo kuru. Ning mergo sapa? Mergone Gusti Allah. Aku rak menungso. Lah nggih. Aku sing tak omongke baterai. Baterai kok digajehi piye? Iso wae. Aku wis tak weruh urung baterai HP mlembung kae. Nggih. Ah kae mergo kokean gajih. Ae rak ndrus terus modar HP-ne. Kuwi padha karo menungso anggere mlembung kek. Ya ora kudu mlembung kek iki. Ha iya. Senengane kok. Ya ben sehat, Tatin ya sehat, kabeh iki ditungake sehat. Lho aku ki ngene iki ya mung dienggo anu kok lahir tok nek batin ya tak dongake sehat. Iya, dene tak dongake sehat ora gelem ya wis mangsa borong. Piye? Piye apane? Le ndonga mbok sing apik. Ayo kowe iki ben sehat. Wis jajal aku tak ndelok lemu nglanggam ali-ali. Lah napa? Ayo wis tak deloke ali-ali iki ora sembarang wong iso nembang lho kuwi. Nggih, kula mau dadak ngapalke ra apal-apal. Ngapalke nampa dit sak penake ra. Sing jeneng tukang becak kae iki entuk dit yo genjot nganti gembrobyos e. Saiki yo menggari nguntir no. Apa? Becak motor? Nguntir piye? Nguntir gas lho. Mau nguntir apa? Ayo sak rak betor. Ayo jenengan ngandhaki apa becak to? Becak karo betor iki beda. Betor. Betor becak bermotor. Nek becak iki ling garap saka tungkak, mula jenenge becak. Ling garap? Ling genjot nganggo tungkak. Nek betor iki nganggo motor, beda. Ora watoni somong kowe iki ora. Lah iki ngandhaki pedho. Dene iki Suwardi Center iki wonge pinter-pinter ming. Iya. Lah ngandhaki becak ora mau ora dipraktekke nganggo tungkak. Sapa? Lah ngandhaki wae lho. Kon maksudnya kowe kon nungkak saiki kok. Wani ye. Aturah. Aku ya duwe tungkak lho. Nungkak kowe wae pira wen. Iya. Iya. Jenang kula. Ya, angel lho iki arep mung jenang kula iki angel. Ya engko nek kleru ya di ngapura. Ngapa wong wis pentas kok kleru? Nek latihan kuwi kleru wangun. Ya ora apa-apa. Pentas kok kleru. Wong iki kanggonan salah, lali, apes lan apa? Piye? Dijawab no. Apa? Salah, lali, apes lan Wong kowe ngarani kleru. Lah apa? Wong ora tau gatekke menungso kanggonan ino. Lali, salah, apes lan. Ya meng kurang ino kok lho. Yo tetep ora entuk kok. Arep ino iki dibutuhke. Ino iki apa sih? Ino iki napa? Ora ngerti. Nek ini aku tahu. Mana? Mana? Ini. Tomone ini. Nggih niki saking Pak Dukuh nang Sri mbuh sapa jenenge Paijo mbuh sapa? Ya kurang ajar to kowe. Pak Dukuh nang Sri. Pak Jamal. Hah? Ambuh Pak ra krungu. Jawadi. Oh. Iya, heeh kuwi. Ayo wong kupinge soak ngono kuwi. Lah, Wong Jawadi kok dadi Jamal. Pak Jawadi, non Pak Jamal. Kaya wong budhek omong-omongan rubuh budhek kae lho, no. ya kan meh padha meh. Kowe nek ngerti omong Tatin iki dientukke wong budhek no lucu mesti. Saka nyinden ngendi Tin? Ora udan kok payungan.
Blonjo apa Tin? Nganggo ya. Apa iki? Aku wong budhek musuh wong budhek ki ngono kuwi. Ayo. Jenengku. Wis. Jeneng kula Klali aja lali Neno ali ali mesti lucu lho nek aku ya sesuk arep suatu tak praktekke kok. Iya. Golek apa? Golek wong budhek loro arep tak gawa nang omah. Iya nek pas prei kae. Mangan urung kae. Nganggo ya. Aku ki takon regane. Weh iki wis manak loro. Mesti lucu tenan. Dosa kowe nang ngono kuwi. Ya ora wong tak kono omong tak kei dhuwit kok. Oh iya. niki sule kula aja dianggep Aja dianggep. apa sih? Ayo ora apa-apa. Sindeni nek sinden milenial ya. Soale nek tak jak omongi malah limos semaur gimana? Loh, pentas Jawa kok gimana? Gimana ya? Apa sih? Yo men ketok kemayu. Kemayu ki nek lencir kuning cilik. Lah iki kurang kuning apa piye? Kuwi kemampleng nek semono. Wis nganggo klambi kuning kok ya mesa kurang kuning. Sapele kula mboten melu. Ngopo e, Mak? Kenapa ya? Aku main bayangke nek wong budhek. Sing siji diseneni, kandhane ngayal. Sing siji mah. Wis tak pangan kabeh kok. Siape iki. Nek ra entuk golek wiyaga loro dikampleng nganti budhek. Aja. Ya. Among ati tansah nggon deli Wis saka ngendi e? Jos pokoke. kok budek tenan kapok Tak antil modar. Wong aku ki mbayangke dhewe-dhewe kok gawiteno nyambut gawe nek ora mbayangke sing aneh-aneh ngono kuwi kesel ya awake wong wis pirang-pirang sasi. Iya. yen dadi lara gelo sedirinten dalu Iki arep tak apalke ngono. Iya, diapalke. Tak apalke arep tak nggo ratu kembar. Oh iya. napa? Wong budhek loro kuwi mau. Wah, rungono widalang rungono sing nglakokke jejer ratu kembar no. Yai Prabu padha kanthi raja sak pratamu. Weh, lah dalah sinten ingkang wantun kaliyan panjenengan? Wis, kuwi sing mumpet ora mung dalange, penonton mumet kabeh. Tenan. Kok nek budek tenan kapok Ya ora kok ya. tak tekani Pak Seno ampun dahar lah aku mau wis metu ngono nek ngono tenan piye Emah. oh Ya sakarepku cangkem elek.
Lah kok elek lho? Lah kok muni metu? Lah sok metu ora? Metu kok omah maksude. Lah ya metu iki warna-warna lho. Ah iya. Metu kok omah ya iso. Mae metu ngopo? Ketokan kewala Nenone ngati-ati. Hah? Nganti-ati apa ngati-ati? Nganti-anti kok ngati-ati. Iya aku wis madang. Oh ayo wis. Kowe mau aku muni nganti-anti kowe muni piye? Aku wis madang. Ya engko bareng ya. Iki ya wis ora gaduh. Baleni ya? Heeh. Nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula iya. Kula nuwun sami-sami. Kula nuwun kok wis sami-sami. Ya mangga. Ngagem ali. Ayo iki nadane nek njukuk ora pas, hati-hati lho, Tin. Ngagem ali aliku pamriye. Aja lali marang aku. Nenone ya. Kok nenono tawa permen piye? Tawa permen? Nano-nano. Kowe doyan ora? Apa? Kowe doyan permen ora? Doyan. Ayo engko aku sing tuku kowe sing ngemut ya. Delok permene sih. Agak sugus. Hah? Sugus. Ora doyan aku sugus. Aku weruh dagelan iki pertama oleh guyu kemeklen lho. Dagelane sapa? Mbah Waluh Suwargi. Sak suwene ndagel ora ana wong guyu mung kuwi ger siji kuwi tok. Ngerangkul pasangane. Yuk tak tukoke permen, aku sing tuku kowe sing ngemut. Iya. Ya, mangga. Ngagem, yuk. Ngagem ali-aliku pamrih aja marang aku nadyan kula mboten melu Menon
Wis ming padha karo ndelok patung kabeh. Lah apa? Blas ora joget ming. Nek tuntungan kendange le joget piye? Lho ya penak kok. Ora usah ndondel-ndondel. Ngagemon tak dendak karo mendak sithik. Mbok kene dene joget. Bayar piro aku joget? Rawani. Apa gah? Ya kita wangun le joget. Ya wangun ayo bojoku penari. Kok bojone lah jenengan penari itu? Penari. Cakil lah. Penari utang. Saru lho cara dalange jijiki ya. Napa? Jijiki. Penari utang kok. Oh, iki. Lah ya kan? Ayo, krungumu apa? Penari utang ya? Oh, kayak mesti pikirane werna-werna. Lah apa aku? Wes. Aku apa, Jal? Kuwi nek ora dilondre ndase. Jenengan muni apa? Penarik utang. Lah ya heeh ta? Hai, lho. Lah emangnya aku ngopo? Aku muni jijiki. Lah jijiki ora? Ya ora nek wong utang iki nek debt collector kan narik utang. Lho, kono. Wah, pikirane jenengan ora muni kuwi ta? Ora wae ora. Tak kira muni kuwi. Wah, aku sing jenes pikirane. Biasane wong aku ora nganggo kok muni kuwi. Nganggo apa? Utang. Ya, ayo karo joget ora. Ya engko nek wis wayah joget tak joget. Oh iya, engko dindangdutke. Ya. Dindangdutke balungane. Lho, piyaga cerdas kok goleki balungan. Daging. Heeh. Ayo pembalung-pembalung ki pikirane cerdas-cerdas ming golek balungan. Iya, isin. Ya. Pilihanku mripat biru pamrih mareh sulusnya kang warni yen takkan isi hatiku besuke Jam-jamane dijogeti iki. Pate ilang kabeh. Tak
tak urus meneh iki. Wah, mesakake sing Yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Sing kedua kok ya yen nganti ilang mripate. Mripat loro kok ilang kabeh. Oh, kupinge budhek. Lho, budhek tenan toh? Budhek ndasmu kuwi kok. Oh, yen nganti digawa. Wi, kowe krungu apa? Ora krungu ngono sa. Ora krungu, rasa wedi. Heh? Rasa wedi. Kowe krungu apa? Kowe ngapa wedi? Kuwi mripate ya. Mripate ilang kabeh ya. Kok gede karo antuk, gede karo antuk. Rasa wedi mung dipencerengi tatine. Engko tak lindungi. Sapa sing dalange modus. Modus dengkulmu kuwi ora. Apa-apa arep. Awang sapa-sapa tok liriki kok. Yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Yen nganti dienggo wong siji. Lah ya aku wis ngono kuwi. Kowe mau mripat kabeh. Ora ya. Mesakake ora. Nembang kok micake wong. Kon muter iki nek ora percaya diputer neh. Ayo ora iso. Ya iso. Diulang kembali bisa. Wah, wis cilaka iki ora apa-apa. Pak Dukun Angsri getun iki. Lah piye baleke wis Ayo balekno sak karepmu kok. Lah ndi wonge sing endi? Wis angel goleki. Ya. Yo. Yo nanti. Ya wis. Wis ora omongan aku ndak. Mah lara atiku. Ayo yo iki yo nanti. Ditekoki ngono kok nesu. Diteruske lagune. Nah, nek ngono iki rak yo jelas. Ini ora kembar. Pilihanku mripat biru sarene reksulan. Yo penak iki. Ya. Terus. Akan isi hatiku esuke. Kok pas to suwe? Ayo pas kok yo. Biasane sok ana buntute lho. Piye? Biasane sok ana buntute. Ana ning cendhek. Aming buntut gong tok, ndeng jeng gong ming ngono tok. Nek iki mau pas sih. Pas. Ayo pas ben. Tek pas gong. Kowe iki wis kok ngomong. Pas yo protes, ora pas yo protes. Ya wis, sudah ya? Ya, nanti lagi. Enggak mau saya. Wah, gayane ngono basa enggak mau. Iya. Ya ngisin-isin ke aku nek ning Jakarta. Iya, bahasa Indonesia terus. Iya. Medun ning res area wis tekan Cikampek kok tuku wedang kok tumbas. Bakule celingak-celinguk, aku terus langsung ndelik no. Ndak darani rombong aku to isin aku. Ayo gayane iki sok basa Jawane iya. Wae peno-peno kok nok. Iya. Wis pokoke sapa wis to sing ora mirang-mirangke. Sinden ora mirang-mirangke kabeh. Iya. Ika kuwi apa? Heeh. Bareng pesawate wis medun, ya medun. Arep menyat. Ikat pinggange ra diuculi. Kuwi fakta kuwi ya yo ya. Arep ngene iki kaya ditaleni. Sabuk. Oh iya, lali aku, Pak. Lali apa ya? Iya. Ayo dhewe-dhewe kok. Tak ono tenan wingi dek ning Bontang wingi ngono. Nganti suarane. Heeh. Sapa-sapa wis Prastiwi apa? Iya. Nginep nang hotel, metu saka hotel dudung tekan apa yo. Aduh, panasnya ngentrang-ngentrang. Aduh, ciduknya tiba. Wis pokoke menawa-menawa. Iya. Heeh. Sing paling modern ya Elisa. Elisa yo mirang-mirangke. Oh.
Ngerti aku ditutke panitia akeh banget panitia wayangan pupuk Kaltim ya. Mlebu arep tuku topi kok saka kaduan. Pak, ora cukup kuwi ndase gegeden. Aku yo muni ndasmu kuwi aku yo. Ayo ora iso basa krama. Wis mah ning ngarepe panitia dindas-ndaske aku. Ya wis ora apa-apa. Ayo Mbak Ayu sik. Ya, mengko gek Mbak Elisa. Ya yo ganti kowe mudhun yo. Nah iki ora kokean polah bocah. Iya. Wis modern. Iya. Sing desa bojone. Oh. Kenapa guys? Gayane uri guys, kenapa guys? Iya. Wayang ora nganggo guys-gaisan ngono kuwi, ndak gas-gasan tenan. Lah niku wayange nggih gawul lho. Endi? Iki apa? Nggih gawul. Ah iki sing tak contoh kowe. Hah? Kula. Nggo kacamata iki lho, ayo sinden nggo kacamata iki ora jelas. Ning beda no, Pak. Iki Ray-Ban. Senes kacamatane. Raine ben elek Ray-Ban. Heeh. Senes kacamatane lho, Pak. Apane? Napane nggih? Beda, Pak. Apane? Wis tak dungke kene ndak. Payah. Iya. Tak nggonku rasa ngono. Sapa sing arep wisuh? Sapa sing arep? Wisuh dengkulmu ya ora. Ayo, bajidor kahot kowe iki rembukane jojor tatin marayu elek. Kan nular. Oh iya. Napa, Pak? Bajidor kahot. Bajidor kahot. Suwe ramune aku seneng e. Nanani ngono ae. Seneng aku garapane apik. Ora tunu olehku nulis notasi. Ha iya. Dek kapan? Aku ora ngerti aku kena nulis notasi. Rono. Wong njenengan sare kok. Nek ngerti ku rak dadi. Ha iya. Monggo. Nggih bawa mboten? Bawane bajing loncat. Iya. Oh. Lho kok duncalke kacamata? Oh, kacamata larang ya. Kacamata ki nek larang nek duncalke pecah. Ya ora. Ya. Ngayal tuwa ngayal. Wis tak klaim wis langsung tak putuskan tahun 2020 aku ganti sinden kabeh no. Iya. Mergo wis kurang ajar kabeh pisan. Iya. Tuwa ngayal budek ayo wis. Paket lengkap. Ora ana ututane. Monggo. Gunung Galunggung. Iki basa Sunda ya, Mak. Mbok supaya penonton ngerti terjemahno. Moh. Oh. Mbok diterjemahke no, Pak. Moh. Lah ning napa? Ora dipercaya, Pak. Lho, kula percaya kok, Pak. Aku wis tokan takon kok ngono to, Pak? Lho, lah wong kowe ora ngerti basa Sunda. Kowe sapa? Kumaha damang di dia tuk siun. Lho, tuk siun ki ngantuk nang stasiun. Cekili. Oh. Cekili, cekili nggih. Tuk siun cekili. Gunung Sumedang ketunjang. Lha tak aku. Kowe iki rumasane dienggo sapa iku iki dirantingke iki dienggo panjenengane ingsun grene. Sinden kok ngombe wedang woh ora. Marai reget awake. Nek sendoke. Kowe rumangsa dadi ketua terus apa-apa dijaluki. Ora iki ten nggo aku pesen kono. Oh ya yo. Talaga Sakawayanan
Telaga Sangkawayana. Ana telaga dan sekitarnya. Oh. Terang kicik di tengah gua. Terang kicik di tengah gua. Ana telaga di sekitarnya, di situ ada gua. Oh iya. Terus ya terang kicik. Tunungna ulah pundung turis sungkurulan sungkan tadi teyang Tarim kuwi ora mara-mara to. Ditoram tarim kok ora mara. tarima ragawayana ngancik ngancik di negara Sunda. Ya, mangga diaturke.
Bacidor Kahut cara Pasundan. Ayo Elisa. Ya. Kudune awake cilik. Makasih ya. Langsung tepuk tangan semuanya ya. Apa-apa kae. Makasih. Lo diapresiasi wong keplok iki diapresiasi yo. Wong keplok kok pekok. Keplok. Wah, kupinge pancen tak kira ya sing budek iki mung batatin beldalang ya bodek ya. Keplok. Yo keplok. Keplok. Ah, keplok ora. Keplok. Iki malah saya mumet sirahe ngrasake mangane iki. Iya. Mumet rasa mangkat. Kuwi lah kurang ajar kae. Nek aku ra mangkat terus sing mayang sapa? Wah iya, ra ono ya. Lah ya ora. Nah, aku piye? Modar. Iya. Ora iki ana pamundutan Pak, ora disak lho Pak. Napa? Jarene saka Pak, jare Pak Tres yo. Pak Tres pundong nggih. Mengke ndak jarene wis tekan kono ayo ning endi? Oh, napa? Wah, ki apa? Jarene kok ndak terdakwane Tusio ngono. Soale mau lewat Tusio iki gentone yo jireh nek karo duit iki. Pancene. Ana apa diwacake ngono ne? Ki apa semlempit kok ya. Nah. Oh iya. Kembang rawe. Oh, kembang sing nyekar rawe. Mbak Elisa Orkarus. Oh iya. Insyaallah benjang Rebo Wage kula sowan. Oh, nek kersa kula betakaken mides. Benjang Rebo Wage libur, Pak Tris. Oh iya. Merga niki pun pinten-pinten bulan mboten leren niku ajeng nggih ngasuh. Oh iya. Libur ana Rebo Wage. Nah, November. November ana. Ana sesuk. Nek duwite ana ora? Ana. Ayo kuwi. Dikon nembang sapa mau? Endi kok duwite sapa? Sing kon nembang Elisa kon nembang. Duit apa ya Mas? Lah ning amplope. Oh sing tak kira ki duit sok Rebo Wage kuwi lho. Oh. Ya kuwi sing ning amplop urusane ro nembang saiki kok. Ora kok kelingan utekmu iki lho. Oh, iki multifungsi ya. Iso di nganu ngono lho. Dadi ora fokus siji dibuka ngono ku, Kang. Nya. Nah, ngono lho. Oh, karo angger perkara duit tatin melorot. Wah, ya iki kok ning mburi langsung dipindak sikilku ngene aku dijiwet ndi jatahku. Ngono kuwi. Iki kok tetep entuk wong iki. Tetep entuk iki ne. Oh, ya ora apa-apa karang ya nganu kok ya. Gentone sinten ya kuwi. Pajeke akeh melompok makane ya lemune ra karo-karuan. Pajeke akeh melumpuk. Saiki mulai konangan saiki yo. Jadi kegelisahan sinden ki ora mergo saka aku no. Oh, ning saka Tatin. Heeh. Soale anggere dientuk duit ngono widak sikile. Oh. Nek jejer kan dijiwit. Kuwi aku 50 lho, Iya. Njaluk selamat mau njaluk piye? Ya ngono kuwi wong iki. Oh, berarti kowe nek jejer ngono sok di. Nek aku sing penting aman, Pak. Sing penting aman, ra apa-apa ya wis dipepeken, Pak. Engko nek kowe suwi-suwi lemu terus nak jeblok awakmu. Konangan wetin ya ora sangongso-ngongso banget to, Tin. Iya. Ya, kembang rawe. Kembang rawe niki dibawani napa langsungan? Ya dibawani, suarane men ketok. Ya. Bola entuk tiwul ayu barang. Apa, Pak? Ana presiden entuk tiwul. Iya. Oh, tiwul iya, entuk tiwul siji-siji, terus entuk sego kucing. Kowe sego macan ye. Yo macan kok tak ndasmu iki ye. Iya. Aku suwe-suwe dirubut wong akeh banget ya. Ya ora apa-apa ya. Ya esuk ngejak nganu wae. Sesuk sing kon nembang sik TV, terus Orisa, Ika, ya sing ora tau do. Cah manis-manis. Iki ne saka Pak Leo. Pak Leo sapa? Iki ne sing iki angkringan, Tiwul dan kawan-kawan Pak Leo. Leo ngerti ra Leo i macan. Duduk singo. Singo, nanti Pak Singo ngenai sego kucing. Anakane singo. Anakane singo kayak sego kucing. Modine sego sing rada gedhe ngono dadi sego singo. Yo dibawani. Nggih. Memanismu hanggu
agawe rucite gale lara apa kang si ibarat upama ya ya tunggal dene iki saya suwe saya lali syukur kowe iki pokoke tak sepatani anggere sing seneng unek-unekke dalange kuwi mesti tembang-tembang do lali oh ngono ya Pak aduh sesuk tak tobat aku ya Pak aja nganti kaya ngono meneh ya aja bahaya tak utekku suwi-suwi ya momet engko nek ra apal-apal ya. Ha iya aku wis rono nyambut gawe kok. Oh iya, duwite mau caluk nek apa piye? Moh. Benda aku lalen. Di 100 marai lali mbok luwung rasa. Kekno tatin kemen tambah lalen. Oh, tetep ra apa-apa, kene ra apa-apa kene. Dek mending laline yo. Pecah nekat kok. upama munduta rokmi tertentu tak Nino ibarat wong numpak prau lumampah tanpa ing madyane jala nidi temah gonjing anggen jok ning pagulingan ya mangga kembang rawe ya
wiwitane saya suwe banjur ngomong mas aku tresno ane wong seneng munggah sapale wiwitane saya suwe banjur ngomong mas aku tresno Benjang malih nggih. Matur nuwun. Aku mung selalu mengucap Gusti nyuwun pangapura. Iya, kok dadi aku nemu bocah kok kaya ngono ya. Ya ora apa-apa disabar-sabarke. Ya, yo diteruske ndek dhisik lakone. Nah iya. Nganti sasar susur. Heeh. Mengko gara-gara iso disambung meneh, ya ayo tak derekke, Mak. Kang samar pamoring sukma. Sinukmaya winayo ing asepe sumimpen telenging kalbu.
pambukaning warana tarlin saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati